gunung. Yo capek gunung yo. Samboyo garapane cok. Sinarengan campur Sri Wisnu laras. He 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 he. Ayo Pak mriko. Nah, nah. Ayo kene. Ayo dong. Ayo padha makarya. Entuk pasien meneh. Lowong yun, kena nggak tambah pegel. Laris kok ya kene pundi Bu? Nang itu tukang bobok tukang pilih laris. Pak Dah, niki mau ki wonten panyuwunan. Niki Mbak Ulan mau ngersake apa mau? Dek Ulan mau ndi mau? Ingkang pundi Mbak Ulan? Ndi mau? Iki Pak Darno ngersaken caping gunung kalih rondo kempling. Tek apa, Nduk? Selendang biru nyanyi dhewe ta, Nak? Oh iya. Napa Bu Lewong mau sampun. Oh nggih. Oh pertemuan. Nggih. Nggih. Nggih kono pertemuan iki gelar kondur. Oh pertemuan. Dalem. Oh kegagalan cita nang pertemuan. Yuyun ki sinten to, Pak? Wah Yuni kok mau Yuyun. Sekar bisa. Ayo oh nggih rondo kempling mangke nggih Mas. oh ah eh oh ah eh oh ah eh oh ah
aku malah wedi lho nek ngono ki. Oh, lagi gebrepek karo aku jare. Dek Wahyu nih. Dalam dadi penontonnya Pinu ya. Pino, Mbak, kula ki nggih jane. Alah. Jan ngetek. Pak, aku ku meteng lho, Pak. Ya tujuannya kowe iki ora wedok asli ya. Ora meteng ya nek tapek. Ket mau ki ya mes ora ngerti kok Mas, mula. Meteng metune ya cindil bareng kaya. Sekar bisa Dari kata sih Rondo.